Citakane dibalekno ya. Nggih. Nggih. Rusak nggih. Iya. Gak kuat. Gak kuat. Wis jarno dibalekno ayah dhewe, jarno. Wis jarno kok rusak. Pun jarno kok rusak, Nak. Agung. Rusak. Ayah mboten saged kerja iku engko. Wis jarno wis. Wis kok diringkes saya dhewe, jarno. Bung. Rusak. Gaya apa sih ngono iku jane? Loh. Dibalekno ayammu gak nggih? Ya wis jarno. Aja gadulinan. Wis. Engko rusak. Apa maneh? Wis gano. Ngono apa pean? Hah? Dibalekno ayammu gak nggih? Nggih. Nggih. Pinter, ya ngono to, pinter.